Lah aja cengengesan jenengan mboten ngerti niki paling sugih lho niki. Lah wong suwira petha rupane kaya ijo, biru molah malih. Piye? Apa ra iku kaya bungklon. Wayakno anak-anak kula bodho seneng bae kakung, kangen. Sesuk omongono. Pripun? Nek ketuprane ki ada dijak. Lah ngopo? Wis ngeruwet tok iki. Lah bose kono lho. Wis pokoke Mas yo nek bos rasa dijak. Ketupran budal dhewe ae. Iso Jalega Iki dalem. unyeng-unyenge ageng Bapak. Dudu unyeng-unyenge buta goblok. Unyeng-unyengipun ageng. Ngono ya buka wadi lho iki. Nggih. lungguh Oh nggih, dawuh. Aku wis ndelik panggap kon dapuk. ora tata wong kuwi sandas unyeng-unyeng kabeh kok. Jalega banjur sing kira-kira lara kuwi ragamu apa jiwamu mbok menawa tak suwunake marang pangayunaning Gusti kowe bisa bablas ora bali ana ngalam donya. Sae lomo sae. Matur nuwun. Matur nuwun Bapak. Sembah nuwun nggih panjenengan pancen nggih. Nggih. Kula menika namung ingkang kula suwun namung saklimah tembung panjenengan niku mugi-mugi saged jembar kubure padamon dalane. Jalega. Iki mau wong jenenge wong mangan kuwi kecer. Nggih. Wong mlaku ki sandung. Nggih. Sandung jungane mati terun. Kancamu mati kabeh lho. Karek aku tok karo awakmu lho. Begawan sok. Begawan iki. Iya. Basa ning omahe dhewe kok lucu. Biasane tanggapan malah Tanggapan ora. belas. Nek karo aku lho mesti. Nyawang padha raine nu padha lucu. Lah dagelan ya karek iki lho sing tuwek-tuwek. Tapi nek aku tanding ini mangkang nom aku. Nom ning ya iso ora iso apa-apa. Ya iso terun. Lah. Wong aku ngomong bojomu jere saiki bojomu ya Salahe bojoku ra gelem muti-uti. Ya. lah diuti-uti ya kaya entung lho piye. Ya dicutik terus. Ora percaya. Kelangenan ning dalem kuwi kena kanggo apa kuwi ukuran sing duwe. Nek kritik ingon-ingone lho pitike. Ya ta. Nek kluruk kaya ngono kae berarti kritik kluruke ya saya kaya ngono kae. Iya. Ngono. Ya sampean ingon-ingon kok lawa. Dadi ya menggandul tok gak iso apa-apa. Koplak-kaplek. Cara aku tak gecek. Tiba ngebut jaga. Tapi kene nggo tombo gatel. Iya, Dawuh. Masuk to. Lawo kene nggo tombo gatel. Ya. Menika ngaten gatel. Guyon. Iya. Ora apa-apa. Saestunipun kula menika sakit. Angin kula sakit menika namung mikiraken jiwa raga kula. Angin kula mlampah tesih sehat. Angin kula mikir tasih sempurna. Nanging kula raos sing manah kok lara ati. Galau. Lara ati apa? Lah lara ati ki rak ana sabab musababe. Inggih mikiraken anak kula. Menika kula tari rabi dereng purun. Mongko kula kepengin ndang selak momong putu. Klenteng urung gelem. Nggih. Kula tesih badene Padahal sampun kula tangretaken sing mbok senengi pedhete sapa. Kuwi ndang rabi yo. iya. Tumekaning pati rejeki judho wahyu derajat lan pangkat kuwi ana regemane Gusti ingkang karya jagat. Aja kowe nggege mangsa ning kowe percaya marang panguwasaning Gusti menawa menungsa kuwi jinangkung uripe marang lelabetane utawa marang kandeling percayane marang pangeran. Jeneng. Kene. Nih. Tangan. Delok epek-epek. Pripun, Bapak? Gejala usus buntu. Ki. Kene. Sing kiwa. Kedawan usus. Mau buntu saiki kedawa.
ora sing nambani. Nggih. Kabeh ki iso disaranani. Kodrat kula diwirakan. Nah, meneng ae. Pripun rasane? Pripun? Wonten napanipun? Delok ki kuping lawa ngene iki. Niku ingkang asli Bapak. Wong ki nek pengin waras Nggih. kudu resikan. Nah, Leres. Iki larahan kok kaya ngene. Ora tomok sapa nih. Dengar nyaponi kuping terus pundi? Goleke. Nah, ngono piceton aku lho, sekali-sekali ngono Mas. Kok bareng nyawang aku kok padha ayune to iki. Kados pundi, Bapak? Sesuk pasar pon Nggih. nggih. Ponorogo Leres. Nggih, dos pundi? gawane ning pasar. Enten jamu ingkang kedah dipun padosi Ora, lho. raine gantine. Aja nganggo rai. Ya, aja ganti. Kantinan raya iblis ngono. Wis. Pet galipet cupet mampet rapet pet mampet. Sorry. Kleru. Niki lak jopo. Jopone wong sunat kleru. Aku wis sunat ya, Mas. Getih putih nyingkre, getih abang nyimpang, getih ireng meneng, sluman slumun selamat, sehat waras awit kersaning Gusti ingkang akarya jagat, percaya nek kowe waras. Jalega waras. Waras. Mine di mine. Waras. Lah kok malah gendhi kowe sing gendeng. Sapa kae sapa ya coba